Jaipong ya, Mbak. Ndange jaipong. Iki karek manut awakmu ka aku ka. Ora apa-apa. Dibedah sik ora apa-apa. Aduh, lah aku ra nggo kathok e. Hah? Apa enek sinden kok anak-anak iki. Mbak, sampean ra nggo kathok. Tumon kowe sinden kok kathokan. Sinden ya jarikan. Padha. Aku ya ora. Lah nek ini kowe dengi mayang nganggo training Men silir iki rahasiane iki. dalange paling ora nggo tayet. Hah? Nggo tayet apa? Oh, sumuk. Wis ora usum lho saiki ya ndang urane apa-apane uri mau ya. Mak Tekno nyuwune gubuk asmara jenengan sing ngendang. Ngono. Bintang tamu wis rawuh yu. Iya. Ana sapa kuwi? Mbak Eka uget-uget saka Sragen. Wah, adoh. Karo sapa? Karo Mas Gareng Pacitan. Oh iya. Engko janji ra ngangkat garmen dadian. Lambemu ora. Ya iki diaturi jumeneng. Siapa sih kek loro-lorone kok ya men jangkep. Oh iya. Sepote apa? Aku suwe ra ngrungokke perahu layar. Oh iya. Disepati perahu layar ya yo ya. Mbak. Ayo. Pak Dewan dibukani saron Pak Dewan. Mangga Mbak Eka. Yo kanca ning dhisik kombira. Anglian numpak perahu layar ing dina Minggu nemari wisata sing piyaku malah Gareng. Wilujeng dalu Mak Cangik, Dik Yusuf Pansor, ingkang saking Laladan kulon kono. Ngendi ora? Yogya Mas. Yogyane ngendi? Alah mbuh aku yurung rono blas kok ya. Panjenengan ki bodo tak enteni kok randang. Alah wong awakmu ngenteni aku ki ora ngenteni dongaku kok mesti. Lah pripun? Wong njaluk THR kok ya nggih. Mas sungkem kula mawon, lepat nyuwun pangapunten. Lho ampun sungkem teng kula Mas. Lah pripun? Wong sepuh jenengan ki penere lek kula.
Lah najan tuwa niku yen jenengan teng mriki sing ngasta teng mriki sing gawe meriah teng mriki sing dadi mandorin jenengan kula nggih tutup nyuwun pangapura teng panjenengan ngoten lho Dik Yusuf. Semanten ugi kula cah enom akeh lupute. Nggih. Kula nyuwun pangapunten. Nggih. Mugi-mugi kula ditebihke saking bebaya. Amin. Dicaketke dhateng redana. Amin amin ya Allah ya Robbal alamin. Kowe duwe dosa apa ora karo Dik Yusuf? Ora. Milujeng dalu biung Mbak Yu. Nggih. Ora Mbak Yu deh. Milujeng dalu Sing endi iki, biung. Pak, iki? Nah niki. Aku moko aku. Niki sinten? Moko. Moko. SSN lho. SSN aja kari. Oh, Moko SSN. Sarjana seni. Nek sing disebutke neng apa pranata cara kae mau dalange Gus Yusuf sarjana sosial kae mau. Magister hukum. Nggih. Milujeng dalu Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka uget-uget singgat. Nganggo singgat barang. Lho kok iso male-male uget-uget male singgat ki piye lho? Nek singgat ki rak ya uget-uget ngono to, Lek. Nggih. Lek nek nggonku ra uget-uget ku disinggat. Lan apa? Krumo. Oh, ke rumah. Kok ya Unda-undi kok ya. Nuwun sewu, Nduk Eka. Iya. Wilujeng rawuh teng Laladan Pacitan. Alhamdulillah. Dik Yusuf. Nggih. Wilujeng rawuh wonten Laladan Pacitan. Kula nuwun nggih Lek kabul. Nggih, Dik Yusuf. Nggih, nderek gladi anu bilang tepang ten mriki Om Kabul. Ya omong kabul nek kene iki aja omong ngono. Kabul ki bahaya. Lah pripun? Utange akeh. Kok ya nek nggih alhamdulillah nggih Mbak Eka. Alhamdulillah. Saged sowan tenggene Laladan Kali Kuning. Kali Nggih. kuning kene. Kali Kuning. Alhamdulillah. Aku rene iki wis ping tak hitung Ping pira? pisan. Lah ya pisan aku iso kok diitung. gugur pisan. Awakmu mesti wong Pacitan. Ngene wong apa tuan rumah paling ora wis ping pira? Sak jumblek ya lagi iki. Wong Pacitan mosok lagi iki. Ya wong pripun ora ngeten iki lek mboten tegese niku suksesipun beliau Pak Tikno. Oh iya. Nang Riau. Paribasane ngeten iki pun mboten enten lho. Nggih. Pak Tekno sukses terus kondur ana ing Pacitan dono rasa Betul. kanggo keluarga ageng kene tangga kiwa kiwa tengene Kiwa tengen. Nah iya Nganting ngundang campur sari. awet dhewe winginane Sing sepisan tayub. Tayuban Sing ping pindho campur sari. Awan mau Dimas Tejo. Dimas Bengi Tejo. iki disambung awake dhewe karo Gus Dik Yusuf. Gus Yusuf. Gus Yusuf. iya Sarjana sesuk. sosial, aja keri sarjana sosial kudu katut. Iya Magister hukum. Wah kayak tenan luar biasa sangat Pak Tekno kalih Ibu Susilowati. Nggih. Alhamdulillah Awakmu mau wis hukum sik karo Pak Tekno apa ora? aku to karo Pak Tekno wong sungkem tak mau wis salaman aku wis tanggih beliau Lek Bu Susilowati sudah sudah. sudah Priyayi pundi Bu Susilowati? Bu Susilowati ki piyai ngendi Mas? Aku durung mau dereng tepangan karo Bu Susilowati to. Indonesia. yo Indonesia kuwi genah tapi daerahe ngendi ngono ki tak kira ki ngerti areng jlentrehno. Lha ya sapa wong rene lagi sepisan kuwi wae lek Pak Tekno ya paribahan nggih teng mriki. Utang Tekno darahe asli nggih mriki. asli Kali Kuning. Om Gareng. Wonten dawuh Mas. Iki Pak Tekno ki luar biasa lho. Lah kok saged Iso nganake apa pahargyan sing kaya ngene iki mergo sangka nggone le sukses le nyambut gawe. Panjenengan pirsa mboten le nyambut gawe Pak Tekno niku napa bidang Wonten napa? pundi Mas Yusuf? wonten pundi Mas? Kula nggih mboten ngerti lho Mas. Lho kula ki takon jenengan ki lho. Ya Allah. Kowe ki ra ngerti. Aku toh. Nek ra ngerti ki tekok karo sing ngerti. Lah sapa sing ngerti? Mula to nek teko awet sore ki mau kudune golek informasi. Nek ora ngerti ki wajibe takon. Lah aku ya golek informasi rene kok. Lah ya takonno karo sing ngerti. Aku wis takon ngenteni BRI lho setengah jam rung tenek sing mapak. Lho. Pak Panut sing nanggung jawab Pak Panut ndi Kudune Pak mau Panut ki? iki nek kok ngomah dandan, yo dandan putih ngene iki ben wong ki ngerti ndi to sing dipapak. Lho, kae tibake Mas Garangan Pacitan lho, kae piyaine. Gareng. Dadi ki ngerti ngono lho, sing mapak ki ora bingung. Kae Kak, aku wis kapok cerita sing dek wingi. Apa? Aku kok ngupandasku tak rai putih ngene iki. Bareng nek nggon petekan jarine aku pocong hidup kok. Ya tapi kan ben ngerti identitasnya lho, kae
gareng lho. Lah ora ngerti ki wong dulur kene iki kabeh iki do paham kabeh lho. Lho tapi Dulur nek kali. dandan kan beda. Lah ya padha wae to, Nduk. Aku yo urung dandan yo elek saiki malah nemen. Ngono lho. Kowe mesti repot nek dandan sesuk raimu disablon. Ah disablon kuwi aku mah. Jadi, Setuju. Terus kok kan- nek ngimami salat ngono nek assalamualaikum. Imame apa makmume guyu kabeh. Sik, Nduk, iki somben ora tak sablon. Lah piye? Tak lebokne ning jero njet ngono ae. Kok ya kulino paling ora ya nderek nyengkuyung Nggih. apa ingkang dados kajatipun beliau Pak Dongakno, Tekno. Lek. Menika kula dongakne mugi-mugi keluarga besar beliau Pak Tekno manggih kawilujengan, Amin, ya kebagas warasan, Amin. selamat donya, selamat akhirat, anggenipun tasakuran tansah nemu wahyu tinemu rejeki ingkang kathah lan barokah. Amin. Amin, Nggih. ya Rabbal Kayak iki titiwancine hiburan. Ki ngedeke sinden apa arep Aku ora ndongakne, ora usah aku ndongakne Ya awak. sik to kowe awakmu ya ndongakno ado-ado kok seragen rene Aku ora. ndongakne awakku dhewe ora dur-dur ndongone Pak Tekno. Lho wong Mas Yusuf, Pripun? aku kula wau Pak Tekno kan pirsani biasane tenggene YouTube to. Ngapa? Tenggene YouTube biasane nderekne panjenengan, nderekne Mas Bayu. Lah niki wau kan teng mriku tenggene transit Nun Sewu badhe manggi Mbak Eka. Nggih. Lah Mbak Eka ki lho wis ning ngarepe Pak Tekno. Nggih. Wis tak gawa. Lah Mas, Sik to sinden mau gowo kaya tremos. Wis tak kanthi apa piye ngono. Tak Li- gandeng lho kok digowo Gandeng. kaya gowo kerdus. Dituntun, nah dituntun. lah awakmu ki Dituntun. ditutono kirek apa piye? Ayo ora dicekel. Lah dicekel ki apa maling? Paling ora iki di apa jenenge tak rangkul, tak piting. Kowe gelem dadi bojoku. Mah. Lah iya. Kok bojomu kok meteng? Eh, Kok meteng? ya sithik tok. Iya. Paling boten nggih kados Pak Tekno. Pak Tekno. Garwane wis cantik. Cantik. Terus putrane nggih soleh. Bagus, soleh. Nggih, asmanipun jangkep menika niki. Sinten? Mas Zaidan Iqbal Wahidian Wan. Nah, niki sing loro asmane Mas Maulana Farid Al-Hazari. Nah, Ni. Al-Hazani. Jenenge ngene iki lho. Apa? Minangka pitutur enek artine makna. Jenengmu Ah. kabul terus piye? Kabul kuwi apa to gitu? Kabul. Kabule Sik utang to rono. saurunge aku kok ngomong niki putrane Pak Tekno lho. Pak Tekno ki putrane sing sepisan ki asmane ki Mas Zaidan. Awakmu apa iso ngartekne Mas Zaidan? Lho, ngene iki lho. Tak golekno pekerjaan kancane ngene iki. Lah ora piye to? Wong aku mbok cekele aku dhisik kok ya. Lah awakmu lah arep pengen kok aku ya kudune ngerti asmane putrane Pak Tekno to. Iya, aku Mas Zaidan. Nah. jenenge apik ngene iki. Zaidan. Zaidan Z. Z. Heeh, ya. Angel Z. Apa Z? Z. Z apa Z? Zakat ora pernah ditinggalke pas dina poso. Leres mergo Pak Tekno. Kok kuwi ora bakal ditinggalke karo Mas Zaidan lan Pak Zutekno sak keluarga. Oke. Pak Sutekno. Isik iso. Kok kaya logat Gunung Kidul. Iya. Iso. Kuwi Pak Zutekno kuwi kancane Zainal. Oh. A. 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 Amal tansah ditindakake minangka mikul dhuwur mendem jero asmaning tiyang sepah kekalih ya kuwi Pak Sutekno kelawan Ibu Susi. dadi putra sing saleh. I. Piguna tumrap nusa bangsa lan agama. I guna kok pi. Oh insyaallah tansah dadi putra sing saleh, tansah nengenanke kuncaraning asmane wong tuwa lan tiyang sepah kekalih. D. Dek. Dadi yo Kok modelmu ki kok mlipir ngisor terus to kan? ora apa-apa wong iki karo iki kanca plek kabeh kok. Ya wis D. Dadio. Dadi yo kuncaraning bangsa ya kuwi putra sing iso mikul dhuwur mendem jero asmaning tiyang sepah kekalih tansah dadi kusumaning bangsa. Telek teng teng tungjreng. A. Apa sih? Wong urip sidan. Si A. Asene nek. Isih ning A aneh. Alhamdulillah dalu menika wayangan Ki Yusuf Ansor saking Gunung Kidul. Nggih. Piyayine ya bagus, wayangane ya cakrak, suasane gandem, didukung kelawitan Ansor laras. Bintang tamune uget-uget N. N Eri Dewi N. N N iki Ijo yo N. Ora usah klingah-klingi. N. N
Nanging bengi iki ya ana sing uga melu nusul. Apa? Sapa? Garangan saka Pacitan ora keri. Sik to, Nduk. Lek awakmu ki aku ki garangan, kowe gelem dadi pitik. Apa to? Pangan kowe. Nek Mas Yusuf ki lak saka Yogya ki lak nek diomong gendeng ngayogjan. Nek Seragen seragenan. Betul. Semarang ya Semarang. Semarangan. Lah nek Gareng Garangan. Ya wis trep kok ya lek aja Oh, nasi trep ya ya, lek. Mas, nggih. Kak, nek Kak, cedhak rene tak krakot. lho ya ta. Lah kene garangan kok ya Aja. kowe nemu elek-elek kanca. Ora kok usah ya. dikrakot dibedoli pokok siji wae. Krakot kok. Paling ora ya dulur-dulur sing neng kene iki lho Mbak Eka. Disapa sik dulur-dulur kali kuning kabeh. Bapak-bapake ya lenggah ning ngarep, Nggih. ibu-ibuke ya lenggah ning mburi, mas-mase kabeh juwejer nek kono. Enek sing madhep siji mburi kono. Lho ya ora nek to. Lek kae lho. Endi? Uyuh lho. Lah awakku lho wong sakmene mbane marep rono nguyuh lho nggo kok openi. Ketok ngono gak ndelok wayang dhewe nyapo aku. Ya. Enek wayang iki. Wong semene enek lucu guyu kabeh. Kayak enek sing ora guyu kayak gusine abuh. Lho ya dadi wong sing koyo Mas Gareng ngeten iki nggih. Nggih. Guyu terus Heeh. kula pertama kanu panggih jenengan iki wis guyu. Ane gareng ki mripate ra rukun kok kuwi. Lho kok iso? Siji rono. Ora masalah aku ndak terlalu ya kiwa tengen ya iso ngupeni kabeh kok. Wah. Oh ya. Oh ngono to, filosofine ngono. Iya. Kuwi filosofi. Iya filosofine ya ngono kuwi kiwa tengen iso ngupeni kabeh wong loro. Bojo ya ora cukup loro. Bojo ora cukup ora berarti bojomu Ya kok papat. Cah kene kok. Sunah Kanjeng Rasul. kuwi iso adil kabeh Mas papat iki. Alah ya Senen. Bojo siji. Selasa. Bojo siji. Bojo Nomor loro. Bo. Nomor telu. bojo sing Kemis. Kemis nomor papat. Semua. Mah. Loroku boyokku kumat. Nah, setu Setu. Ya wis gawa ning bidanan, Mas. Minggu modar. Ora Mas, isik kuat tanggapan. Oh, iya. Kok yo Ora Ah, bojo semono akeh kok ya. Bojo kae sing penting adil. adil. Pokoke kabeh iki bojoke ora masalah, akeh sithik ora masalah, sing penting adil. Penting Nggih. adil. Ngono. Lah, gila sing mburi iki lho. Oh, kuwi berarti gelem tak jak dadi bojoku kabeh. Oh, kepedean. Kowe iki apa ya sik kurang Mbak Yu ning omah ayune kaya ngono. Ning jaba kok sik nglirik sinden ayu-ayune kaya ngene. Lah ya Iki piye? rego pupure karo nyawamu sik larang rego pupure. Kok iso? Ya wis, ora masalah, Ayo. ora di bojo. Iki Sing anu nembang nembang. apa Putrana Swantara dinggo kudangan tumrap ingkang disupetake Dik Zaidan karo Dik Farid. Nggih. Iki Menika dipun bawani riyen Mas Yusuf. iya dong. Nggih. Arep ngejak sinden apa gimana? Derek panjenengan. Derek panjenengan mbok pilih setunggal mboten napa-napa. Ora sah ya. Wis Oke, Mbak Eka wae. Mbak Eka. Oh nggih. Niki wau nggih wonten pamundutan Nggih. sak bibaripun Mbak Eka. Cobi-cobi Bawa. kula tampi niki. nggih. Nika nek ora ditampa dalang ki sok-sok leluhure ora trima. Nggih, nggih, Mbak. Kak, Kok wis suwek nika. wis jelas. Apa? Mbi mau tak jukuk siji jan kok konangan. Lah kok iki dilem mupo iki. Oh kuwi sing mau to? Kita Wis tak tak cukup separo ya. Wis tak jukuk separo nek kene kok ya Pak Tekno kok ya. tak wacane sisan ya, Lek. Nggih, monggo. Nyuwun lagu pepeling. Nah, Mbak Eka ngendang kalih nyanyi Gubuk Asmara. Nah, adalah. Dari siapa iki? Niki Pak Tekno, Pak Tekno. Oh, saking Pak Tekno. Pak Tekno, keluarga Nggih. besar. Pak Tekno weh, kok ndadak nyawer barang wong kok wis mbayar kok. Oh, Pak Tekno niku pripun to mboten namung nyawer niki, mungkin minggah panggung ya langsung bang ngoten Pak Tekno kok. Nggih. Ayo dipawani. Lah panggung terus beng keng. Beng kaya nyawer yo. Iki wong etan kono lho sing teng ya. Bawa saiki ya. Oh, kayak jenenge Mulya Basuki. Iya, Pak Mulya. Bapak Evia kuwi. Anak kucing ya, Mbak. Anak Mbak, cempe kok anak kucing. Wah, undak-undakane anak cempe to saiki. Nggih. Aja gede warek besar kok ya. Yuk. Anak kucing bagus
mantra-mantra piyaine cilik lho lek kabul. Inggih, leres kok. Ning suarane ya wah, tenan kok ya. ngedap-edapi. Jan gemleger. Wong meteng iso dadi lairan. Nggih. Kok iso wong meteng dadi lairan. Lah Ya wis wayahe kok ya wis HPL kok ya. Wis APL. Kaya ibuku yo ngono direwangi ngandut aku 9 tahun 10 dina. Sangang sasi 10 dina. Ngono lho. Kesuwen le ngimbu. Oh iya, 9 sasi nggih. Wong aku urung tau ngalami dadi ki yo lali, sok lali maaf ya. Nggih. Nganti dadi Lho kesuwen ning jero biasane ora uget-uget kudune dadi empong ya. Dadi fosil. Mula wis oksidasi. Besok pintar saka Ana arang-arang ketemu kok iso pas karo penggendere ya lek kabul ya. Nggih kok niki. Dasare teng keng omah niku ketok iki wis semayan. Nggih. nggih kula nek kalih sing anu Gender. gender niki jane pun mboten patia Nggih, terus kalih sinten? karo sing lentrem Eka. apa Kok sing celendep lho? lho ngapa Ya paling boten ya sing geder to. karo sing nyaron penerus kan mantan Calon penerus mantan. Sing nyelentrem kuwi arep nyalon lurah ora dadi merga jenenge ora enek ere. Lah kok saged? Pulunge kuwi tiba ning lurah sing jenenge enek ere. Lah niki sinten asmane? Hani. Hani. Nyapa Ratu Hani dhuwur dhewe R ngono kok. Oh ya. Aw. ya kene ora dadi lurah kowe jare ning omah ya lurah Ya aku lurah to. lurah apa Ya nang omah Galomba kono to. Dadi lurah toprak. lurah toprak yen wis pintar Mula kulite lorek-lorek. Iki ki meksa kudu koyo harimau kulite lorek wi. Lah. Mergo ora tanggapane turut ngalas. Oh iya bener. Lho kok teman. Mula pakulitane nganti kaya kalonjono. Malah aku. Masang kombang. sapa tuh sing kulite lorek sapa Lah iki iya ora anu apa? mungkin kerokan panu Aja seru-seru. Kuwi biyen panu, saiki udu. lho ndek ini kan balatanku sekolah to kan angkatanku sekolah ini nyapa gak mangkat sekolah loro ya loro panu kok iso tak kira ya loro ki sing parah sithik lho loro weteng apa loro sing loro Ya ora apa-apa lara panu ning meleng kok. Dadi ora iso nyawang. ngono pipicek bos Ayo teruske, Mbak. Panike mata pan. yen wis pintar Neng Mas Sidan kali Mas Farid nggih. muga-muga pinter sekolahe. Bener. Iso dadi ngungkuli bapake. Kepinterane ngungkuli bapake karo ibuke. Bapake sukses, mase kudu luwih Amin. Kudu nyontoh bapak ibuke ya lek kabul. Nggih. Aja ngasih nyontoh Mas Hani, ya. Nah. Ning kuwi ngono-ngono akeh bapake Pandhawa lho. Prabu nggih. Lah sinten? Prabu Panu Dewanata. Pandu Oh, Pandu. masa pandu teng kuthok awake lho tak kapuk malah Ya sing mbok tapuk apakmu. hah Mbok tapuk apamu. raiku dhewe Heeh. nyun pangapunten Bapak Ibu lagi bisa niki sowan kene Heeh, piyai kali kene kuning. iki grapiak-grapiak Grapyak semanak kabeh to. Sumeh kabeh Mbah nyedulur Lurah rawuh. Iya, rawuh. Mbah Kasun rawuh. Kowe kok apal? Pak RT RW rawuh. Kowe kok apal? Ya apal, Mbah Lurah kene ya apal. Kali kuning kok ya. sop sinten Mbah Lurah kene Mbah Lurah to. iya sinten Alah, alam Mbah Lurah kene kok ya ora apal. piyayine ya ngerti Oh, apal. tanganmu nyapa kok ngene gak mandek lho Golek sinyale Lurah kali kuning angel ram.
iya. Engko tindak kene. Nggih. Engko diaturi. Heeh. Kudu pinter. Heeh. Kudu. Kudu mlaku nggih. Nggih. Nek bensin entek. Iya, ya tuku bensin kono akeh kok ya. Wacana arep hemat BBM kok iki. Wayangan online. Iya. Online. Solar 10.000. 10.000 to Mas saiki kabeh pemuda kok iso. Iya. Ya ming Pak Tekno Wis kek aja ijik lek kek ora main diteruske. Hah. Bocah arep kok jejak omong ae kok iso. Kok rumah saku saya galak to wingi sup saiki. Bar bodo ya. Oh iya. Main gek gonge ditabuh ngono lho. Maka Kudu mlaku Putra Nuswantara. Nggih, karyanipun Sinten, Mbak? Kula nggih mboten apal. kula takon. Lha padha. Nggih. Sapa, Mbak? Karyanipun? Ora ngerti. Ora ngerti. Buri. Ora ngerti kowe kok budal. Sapa Mbak? Karyane sinten? Aku ya ora ngerti. Ayo. Cuk lenga. Ya. Cep menang yen anakku. Ojo pijer nangis anakku sing kados dewe besok Engko kendange nganu ya. Nganggo kembangan ya. Nandung tandung detung tang dut tong tang den tang dung tang det dulu nak dulu tak dulu tang tang dulu tang dung tang dulu tang tang dung tang dung tang dulu dung kan tak delak tak dung tak dung tak delang ngono ya. Nah, kowe kok pas dung tak delang kan kuwi kan nganu srisik engko. Nah, kowe joget rono. Nah, terus bablas. Nah, ngono. Ya ngono, sak karepmu. Kan telung ria kan. Tanggapan rono bablas nang kebonan. Ya manut kendange. Ya oke baik. Dung tak delak tak geng tak delang. Lho tak. Bablas rono. Gak usah eman-eman. Kowe nek penyet. Mesake dalane ya. Telek apa piye kok penyet. Monggo. Ya. Aduh tulunge bapakmu.
Putra Nuswantara sampun dipun pinangkani Mbak Ika Teget kali Mas Yusuf nggih mugi-mugi menika lelagon Putra Nuswantara tundhonipun putranipun Bapak Tikna saged dados putra ingkang soleh migunaning tumraping nusa kelawan agama. Amin, lek kabul, heeh. Ki ngecake pesingen. Pesinden. Oke, baik nggih monggo. Heeh, Pesinger. Nggih, pesinger Pesingen. nggih. Iki di loro dadi siji ra apa-apa ya, Yu? Ora Boten apa-apa. Boten napa-napa. nggih, dua sekalian nggih. Monggo. Dua kali, heeh. Nggih. Mbak Anggi karo Mbak Niken Rafflesia, ya. Nggih, monggo. Aturi jumeneng. Sepate apa? Sepate aku ndek sepat dhewe. Monggo. Tindingi telu pelek, Mas. Tindingi telu. Di aba-aba airnya di aba-aba. Hanya ikannya kecil-kecil pada mabok sedeng. Di aba-aba airnya di aba-aba sedeng. Hanya ikannya kecil-kecil pada mabok. Adikku manis, jangan menangis. Mari bernyanyi bersamaku. Men, kok ora jarik to, Pak? Aku rada sengit nek karo Niken Rafflesia kuwi. Apa lah nyapa kok sengit ki? Bodo menyanggeng panganan rang nek nggon. Oh ya sengit to Mas, Mbak Eka. Lem. Ya sengit tapi nek spotting lho mesakne. Ngapa? Sampene kok yo diobok-obok. Ora kena ya Mas Gare. Yo Mosok butuh kaya diobok-obok. ngene kok yo diobok-obok. Kuwi lak diobok-obok lak termasuk Bokonge diobok. Hei. ya ora. Lah ya cedhake niki kene mosok golek banyu nyang jeding Ra sih. sopan karo wong wedok kok kaya Kok ora banyune tepungan mati? wae durung kowe. Tepungan wae durung kok njerane ngobok-ngobok karo Mbak Niken. Rumangsane apa kowe rumangsane apa wong lanang-lanang dhewe-dhewe nek karo Mbak Niken sing sopan. Mesti kok ya. Wilujeng galu wong ayu. Nggih, lujeng dalu Mas Gare. Nggih. Asmanipun jangkep sinten? Nggih, nami kula Niken Asia. Niken Asia. Asia. Tunggalane Alayen barang kaya. Mentari dosa simpati lho. Asli saking Saking Semen Gunung Kidul. Alhamdulillah. Status, Dok. Statusnya ki penyanyi anak-anak kok diobok-obok kowe to. Lagune diobok-obok spesialis kok iso. Status Dok. Lah upamane diobok wis mau saiki ora. Statusmu tenanan apa? Lagi ra nyetatus, Lek. Statusnya sudah pernah menikah. Tenan iki. Isik Apa? RDANR. Apa? Rondo Anyar. Nganggo gelar. Anyar piye yo? Wis suwe to? Wis. Wong wis oksidasi kok. Layak sing beduk ngomong diobok-obok. Oh aman ding ora apa-apa. Oke, radone yo ngicer aku ya asline. Nek Sing aku beduk mau. nika. Ya ndang anjlok prono wae kok. Jer piye kowe nek ngerti Mbak Niken statuse ngono, kowe jare bojo ora cukup siji ra masalah. Kali Mbak Terus Niken, nek ngerti Mbak Niken ngono piye kowe? Iki karo Mbak Niken ki ya ada gravitasi tapi kurang penuh. Kurang penuh. Sababe piye? Ya iki wis rada abot sithik. Mergo medan magnete wis diangkat, Mas. Kutub utara temu kutub utara kuwi dadine tolak menolak. Oh, tolak menolak. Lek kutub utara temu kutub selatan ki tarik menarik. Iki wis sudah pernah kutub utara karo selatan karek kutub utara tok. Oh, berarti jenengan ora greng ngono karo aku. Ya urung sithik ya isih. Tambakno, Mas. Oh, alah sing ngerti yo. Emane-emane sing Kan ora normal ya. Ya tamu ngendengi dolan nggonku. Dolan ning nggonamu. Wedhusku wedok kabeh. Heeh. Lah kok senengane ning kandang relet wonge kok omah nggonku 3 dina wedhusku menteng kabeh. Oh, mula ya bener senengane. Kae engko lek wedhusmu manak ya eneng ndase kaya aku pindang kelonono. Nyapa? Kok ya kuwi kok bayangne aku ngono. Ora. Ora kok iso. Iki Mbak Niken saking Semen. Yogyakarta nggih. Ya sing ngangka kalih nuwun sewu asmanipun sinten wong ayu? Nggih, sugeng dalu. Nami kula Anggi. Anggi Mbak Serana. Anggi. Nggih. Asli? Ngalengka, Asli dari mana? Magelang. Gitu. Gunung Kidul. Magelang. Sekarang sekolah Halo.
Kok adomen Pak ning Gunung Kidul ning Magelang. Gunung Tidar sing bener. Ya. Udah tidak. Sekarang sekolah atau kuliah, Nduk? Saniki wayangan. Tegese Ya bener kok bengi iki wayangan kowe kok sakniki sekolah apa teko wayangan. Nduk, Ya pinter tegese bocah kok. kadang kala aku tekok nuwun sewu sak menika statuse napa tesih sekolah napa kuliah. Ngono lho. Rasional. Lah nggih bener to mau kula. Iya nek bengi iki wayangan tapi statusmu saiki ki Pendidikanmu itu di pendidikan taraf iki mana? apa? Ngono lho. Pun Secara intelektual. pun boten sekolah. Wis lulus kuliah. Pun lulus. Wis omah-omah apa urung? Dereng. Alhamdulillah. Lah pripun Apa? alhamdulillah. Diobok-obok aku eman iki. Kok njur kaya ngono. Ngoten lho. Mau jare Mbak Niken, saiki entuk sing luwih anyar terus kowe kon nglalekke karo Mbak Niken. Piye? Adik apa? Ha wong kono ya kuwi mau jane bedhog bolak-balik. Ya apa-apa ngono kok ya niki kan dhisik gadis kok ya. Lah ayo ki Gadis niku. nembang. Nembang. Larase slendro. Aja diteruske ora apik. Tekan masalah lho Mas, aja diteruske. Kowe to, Mas Gareng, nek duwe bojo kaya Mbak Niken kaya aku ki malah kowe penak. Lah kok iso? Aku karo Mbak Niken ngene lho, tuteke wis hampir sama, ya ta? Iki kowe ora usah repot-repot upama kowe job adoh-adoh, apa bojomu mbok tinggal ning omah ora masalah. Cukup mbok adahi galon, wong loro wis ning jero galon meneng ngawur wong loro akur. Adus kareng ngopyok lho. Padake iwak. Kaya duwe bojo pawakan Yakut ngene lho. Ringkes lho Mas. Ringkes kowe nek arep dolan rasah nggawa mobil. Cukup Dadine- adahi koper, Padha karo ngiku cupang ngono kok. Ya kok ya penak ngirit duwe bojo penak kaya ya Mbak penak ning ya Niken. mesakne tengah Mbak Niken. Nggih. Nembang Mbak Yu. Wonten dawuh menapa? Tembangipun peling. Kepeling. Larase slendro. Patete 9. Pepeling. Nggih. Karya almarhum Ki Haji Anom Surata. Nggih. Langsung mawon. Nggih, langsung mawon menika pepeling. Langsung bawa maksude, mangga. Langsung bawa. Rukun dalang. Saking sinten riyen? Saking ingkang nek jenengan suarane wis nang kene mengawan wis gemblontor. Ayo Mbak Anggi. Mbak Anggi Srana. Mbak Anggi. Mbak Anggi Rumya. Butono. Mbak Anggi. Senengane nambahi jeneng lho. Pak Parjo wau kula WA kok mboten balesi jenengan. Pak Parjo iki? Parjo. Oh, duwe nomor WA-ne. Sok WA-an Kula lho. WA-an. Sok ngalor nyenamu ora, Mbak? Sok ngalor nyanggonamu ora, Pak Parjo? Nggih, sok ngalir biasane. Oh. Kula petuk teng Langon. Pak Parjo tekan. Langon iki cedhek gunung Kemkus lho. Layak kok. Ngakur-ngakuran. Sok weanan karo jenengan Mbak Eka. Napa? Pak Nggih, Parjo. Kula sok tanglet notasi. Layak kok ming nang alas kok nggo HP. Dik anu Eka, Ngapa? wianan karo Pak Parjo to? Iya, guruku kok. Guru apa kuwi wianan karo Pak Diki kok malahan. Apa? Iki Mbak Kong iki. Lagi teman Mbah sejarah. Pardi, Mbah Pardi. Pardi Niki Mbah Kucing. Pardi niki asmanipun Mbah Pardi Kali Kuning. Aku lek karo Mbah Pardi, Pak Deparno karo lek Kosdi iki anune wis sahabat lho kok iso. Tandani Pak, napa aku karo Diten kae apal. Mbok De Parmi. Lah iki mbok De sing kono dhewe aku yo ngerti jenenge. Terus no, ora ngerti kok ngawur masaku. Tepangan sik sing genah. Ruko. Nyuwun pangapunten nggih, Pak. Mbak Anggi. Rukun Islam. Mbak Anggi ki piyaine isih polos lek kabul. Nggih. Kang 5 yo. Kang 50 niki. Jan polos dereng ngerti napa-napa Mas Suso. Dereng tiara. Tos. Tesih suci gitu. Suci. Suci. Suci selamanya suci. Suci artinya apa, Mas? Suci. Suci. Suci Weh artinya. wis aja diartekke. Wis Boten. katindakno. Wis. Sak manci.
Ayo Mbak. Ayo Mbak Niken. Wis kadung lho. Ora apa-apa. Ini wis. mari kagel lho. Kuwi melatih keelastivitas. Aja salah lho. Mana nih ngelatih kapasitas ki lho bener Modelnya pokoknya pelendungan tuh loh, elastisitas. Jadi sindan ansor elas ki pinter-pinter kabeh lho iso elastis. Harus elastis. Harus elastis. Nah, kaya Mbak Anggi iki, wis sinden enom, Warep ayu, diongkek, suarane apik, prada mas. Warep diongkek piye wae iso. Masyaallah. Prada mas. Cara ulat-ulatane iki ulat-ulatan gelung. Sunggingane. Sombelek tuh barang yo ya. Monggo Mbak Mring. Niken. Mring parasa sama Aja pada Mbak Eka. kula Mas Yusuf. Lah yo sing nembang ki sampean. Lah nggih. Aja padha nggih. Nggih. Iya iya. Lah iki kabeh konfirmasi. Ngati-ati. Kula ora diperiksani Pak Tikno guys. Trigis, ayo. Kaget aku. Aja pada titik Ndak. galke Rukun panjenengan Mbak Eka, wong ndak menika napasipun landung. Nika teknik kok Mas. Nggih, teknik suwantene nggih. landung. Menawi power kula nganu banterke ngenten niku nggih teknik. Dadi ngarep banter kadang aku maktut ngono ben ora krungu. Ya ora apa-apa. Layak bas-bus. Teknik Nggih. rukun limapun Nih. Ya, cengkok yojan. Sing jenengan agem munggah niku wau. Niku cengkoke Ki Hadi Sugito. Oh, Ki Hadi Sugito. Nggih, nek mboten umuk teng dusun kula jero legi Gunung Kidul menika Nggih. warganipun menika sami fanatik penggemaripun Ki Hadi Sugito. Ngantos adan mawon nyengkok cengkokipun Ki Hadi Sugito. Dados Allahu Akbar. Mboten nek Ki Hadi Sugito menika suwantenipun gantem dados Allahu Akbar. Coba terokke Mas Gareng, cengkok ngono iso iso. Aku cengkok kaya ning jero ndut. Modele kaya ning jero gendhong. Kok iki kon suluk ora kon adan ora malah jegok iki iso. Iki adan era kono kok yo. Ya Mbak Niken yo. Lanjut. Niken Rafflesia. Mbak Niken Rafflesia. Arnoldi. Uyune ora salah bunga bangkai to. Sindan ayune kok ini kok diomong bunga bangkai iki lho. Iki mbok nek kewan menclok mesti langsung diserot mati lho. Aku iki Kok pernah Rafflesia ke bunga bangkai to? Iya. Kuwi anggere nek kewan temempek ngabur ning kono mesti serot mati. Lah kowe hati-hati kowe. Mas engko mati lho, Mas. Sampai kesedot Mbak Niken. Mati lho, Mas. Nah, kesedot mau. Kowe kok ora salah digareng wis dadi cemet kowe. Langu. Hati-hati karo Mbak Niken, kok aja wani-wani karo wong wedok kowe. Ora. Ning kadung Mbak Niken ngengkrem, wo. Kowe. Yo kok langu. Oke. Monggo. Sahatate kang angka siji Kang angka loro salat. kang angka loro salat. Ayo gek anu Gusmul. Apa lek kabul? Ayo. Ah iki
Dene. Aku. Iya, iya. Dene. Sik Mas aja digeguyu urung lucu dek. Iki aja bolak-balik tesa-tesi ya. Dene kaping tahalu. Luar biasa ya Mas Yusuf. Nggih. Suwantane Mas Kabul ki ya sae ya. Pripun Mbak Niken sae ta? Sae Mbak Eka. Pak Tekno suwantane Mas Kabul sae to? Ya. Sae napa sae Pak Bu? Sae. Mas Kabul sae mboten? Sae. Kang, woi. Oh, piye? Tak tanggapan sik. Nyapa? Ya kancane dilaporne swasane engko diberangkatke aku. Tegese suaramu ki dialem Pak Tekno sak Ya breyat. tapi ya aja mok sae ngono to. Oh, ya. Biasa ngono wae. Apik. Ya Ya ngono suwantene. apik aku seneng lek sae. Bahaya. Ya suwantene Mas Gareng bosak napa bosak? Ah, sok. Ayo Mbak Anggi. Ramadan nindak digaweke cengkok sing lenang. poso Ki nek nang omah ya digaweke cengkok sing lenang ngono. Ning kari terus ki ngene iki. Modele diuterne ngene. kan ben variasi. Heeh, variasi. Baik Kak. Ki cengkoke sing mari sing bedhog kok. Iya ta? Ayo Mbak Anggi meneh. Nganggo cengkok helikopter itu. Papat. Kapat zakat ping 5 ngibadah haji Bareng. rukun Islam sam Ya, monggo Mas Pilih. Mojo. Mangga. Mas Mojo. Ansur laras. La ilaha
Nikan Rafflesia karo Mbak Anggi Srana matur nuwun. Lenggah Pun rumiyin. nyalirani dawuhipun Pak Sutekno nggih, Mbak. Nggih Pak Tekno. Nggih, niki pamundutanipun menika Gubuk Asmara. Nggih. Ah iki dawuhe Mbak Eka ngendang ning kendange nek Jaipong ya, Mbak. Kendange Jaipong. Iki karek manut awakmu ka aku ka. Ora Ya, apa-apa, aku- dibedah sik ora apa-apa. Aduh, lah aku ra nggo kathok e. Hah? Apa enek sinden kok anak-anak iki. Mbak, sampean ra nggo kathok? Tumon kowe sinden kok kathokan. Sinden ya jarikan. Padha. Aku ya ora. Lah nek ini kowe dengi mayang nganggo training Men silir iki rahasiane iki. dalangi paling ora nggo tayet. Hah? Nggo tayet apa? Oh, sumuk. Wis ora usum lek saiki ya ndang ora ana apa-apane uri mau ya. Mak Tekno nyuwune Gubuk Asmara jenengan sing ngendang. Ngono. Ning saderengipun Mbak Eka mandhap ngendang nuwun Nggih. sewu menika Pak Tekno kersanipun minggah panggung Wah, atau inggih. pripun Pak nggih. Saru, Cuk. Ngoten nggih. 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 Nggih, disepoti. Oh, Monggo. Pak Tekno dadah. Pak Tekno, halo Pak Tekno. Dadah. Oh, nggih. Pun pasrah mawon. Pasrah. Piyaine pun pasrah, pun dawuh iki wis Mas kudu dilaksanakan. Oke, baik. Pasrah bongkokan Pak. Pasrah bongkokan. Ya. Ini pun dawuhe Pak Tekno kula ngendang. Nggih. Dah. Jaipong. Iya, Kadung besok. Eh? Iki ya suwek ki, Nggo. Ora apa? Ora nek suwek. Ora piye pokok iso Jahit nek suwek. jarian kaya ngene. Aku nek kathokan ngono iso. Iya, wis manuto ae kamanuto ae, manuto wae. Manut kowe iki ya angel. Ya wis ora wis biasane kono ya wis kono. Nyoba lho, Mbak, Jarian nyoba. Ya, Nyoba. wis. Oke, next besok ikut Anselras aku tak bawa itu sing jare ubetan itu Oh, kan iya. tak jaipong. Ya, dadi oh, delok anune lak pating blekuduk ngono. Kaya wong apa unduh-unduh, ya. Oh, uduh. Lah ngene jaipong dundut. Mas. Ngopo to? Dituntun ya ya. Mas aku Dituntun. angel kok ira. Dalane lunyu kok nek glundung rak mesake dalane. Mesake aku. Mesakne trimo iki lho. Ya, Tremos. tenan kok ya. Wis kono, rono. Menika pengendang bocil saking Latas Kali Sragen. Sragentina. Sragentina. Nggih. Aku ngomong minangkane bocil. Nggih. Aku angkatane Mbah Parjo. Tapi ndeke rampok ya. Loh, malah awet ngene iki. Nggih. Salim Mbah Parjo sik no. Salim Bapak Jose. Dalu. Maratua, aku Pak Maratua. Nggih. Eh, Maratua roh mantune ora nyangoni. Amit Mbah. Manggon nek kono sing kepenak. Terus Pak Tekno mirsani keng mriko bene kepenak nggih Mas Yusuf. Nggih. Niki wah jan tenan kok ya wis ning riwut Mas aku. Menghadap ke penonton nggih, Mbak. Nggih, menghadap teng beliau Pak Tekno. Nggih. Nah, kersanipun Pak Tekno remen. Men luwih totalitas ya kendange gondono. Lah iya ta? Heeh. Ya ora apa-apa gendrono kok tak dol Pak Tekno piye? Ya aja, Dek. Kok ya Smarprono wae rasa digorono. Ora apa-apa. Luguh ning kono. Ya wediku ki nek saka kono kok Pak Tekno mirsani saka kono ku ora ketok karang bocil. Ketawis mawon Pak Tekno niku lek mirsani Mbak Ika niku mesti dengok ngoten lho kok ya. Nggih. Timpo aja kleru atakiat lho, Mbak. Mboten. Nang ora iso sila. Ah, saduk alah. Engko ndandane. Iya. Enggak. Oke, guys. Oke. Are you ready? Iya. Ana nyuwun setane aja lunga kowe iki. Cek, dicek riyen Mas. Walah di Wahyudi. Kowe iki petok aku pisan pindho kok dadak lunga wedi kok gila jane. Di sini aja. Ora kuat tepet dikon mangku. Wis dadi stand rapopo ya. Cek sik tak. Cek. Ya, nggih. Tak isik. Wis dimik dhewe. Nah, ya. Nah, Deng. apik, Mbak. Nah, kurang kenceng ora, Mbak? Mboten. Oh, nggih. Tak tung. Mboten. Nek kurang kenceng mengke malah ngarepe sampean iku sing saya kenceng nggih. Lek goceki mic ku lho Mas, lek kabul. Nggih, Lek dadi stand iku saya kenceng wah pegel. Iya. Playune roro lha kok lah nggih. Piranku munggah karepe dhewe.
Lah iya ya. Lah dhewe ngomong wiro ki tak golek kene apa yang golek dhuwur. Tak tung. Dengtung. Pak Tekno ya. Ya. Pak Bambang. Pak Bambang tuku gedang. Gedange tugel. Bahasa kendang. Jeglok. Cobi jenengan tes Mas, mbok menawi. Jenengan kagungan keremenan kali Mbak Ika, monggo jenengan tes kendange. Pak Bambang tuku gedang 3 kilo. Bahasa kendang ya apik iki. Pak Bambang cukur rambut. Ben dina cukur gak budak rambut ya. Pak Bambang arep bodo kaya ya cukur rambut gundul, heeh. Ben silir, Pak Bambang cukur rambut. Loh, rambut. Rambut. Cukur rambut. Ora cukur wulu ki ora. Rambut. Rungokno ku lho. Rambut. Iki ya rambut ning rambut jempol. Masa aku angel. Oh iya. Niki nembang kali ngendang. Nggih. Dawuh Pak Tekno makaten. Gocaki mike Mas, tangane ming loro Mas. Iya. Setan radi munggah ngeten nggih. Nah, Mbak Eka. Dalam. Nek Pripun Mas Yusuf? marep rene to, Mbak. Kula. Biasane iki nek anu mik ngono ki di klambi ngono biasane nek ora nggo stel. Kula to. Tak sili cagakku. Mboten sah. Oh ya wis men Mboten kuwi kamot, mboten kuwi menyambut gawe, heeh. moga Mbak Ika. Bene Wahyudi ki ngocek. Iki ijan tenan kaya Ayo kaya reporter TVRI lho Mas Yusuf. Tenan kaya nggih. Wahyudi SNN. Iya. Moga gubuk asmara. Iya. Ayo mantep-mantep wong loro ya. Ya wis ayem. Pelaminane wis dilusak. Genep 2 lagu rasa murat mumat lho. Ya. Mangga. Kurang munggah. Ayo joget. Dijoget sing penak Mas. Alah iya enak Mas. Nginang susure kalung kaya-kaya ngelengake
Lek kabul. Nun. Antep lho keplakane. Lah nggih to Mbak Eka kok. Karo- Tangan iki kiwa tengen wis po. Heeh. Tenan. Nah, to Mas Gareng. Nek karo keplakane Wahyudi antep keplakane. Lah ki Mbak Eka to. Nggih. Wong nyatane Mas Wahyudi dadi seten kok. Heeh. Tetep antep niki. Di setan apa? Riyen didangu Pak Tekno. Sise Pak Tekno kula ngendang. Wis roh nyapa diomong. Lah ya mbok menawa. Mbok menawa rezeki iki sangkan paran kok ya lek Gareng ya. Bener. Maksudmu arep piye? Ya ora tegese ki ya Mas, pripun tambah melih napa mboten ngono. Man maksudnya ngono ngersake lagu melih napa mboten ngeten? Nah. Pak Tekno ngersake lagu melih napa mboten? Oh nggih, nyawer yen. Wuju-wuju Mboten, iki. mboten. Lho dipreksani Pak Tekno setanmu aja rono-rono. Lho mosok guluku kon lolor teko kono. Kira Aku iki sing ngisor wis ora kondisional kaya. Ora kondusif. setenmu ki rada ndek wae dadine Pak Tekno lek nyawang jenengan ki ketok Nah, Mbak sampeyan. Eka. Nah. Ngono. Dadi ben gulune ibu ki gak kesana gitu. Aja ndek-ndek ndak Wahyudi gembira ria. Ora ketoke kok. Moga-moga Mbak Eka. Mingkem. Kok iso seten kon mingkem ki lho. Lha guyu wae kok. Moga. Stene Tetan sajroning ati. Saya marani. Aku kowe dadi karma. Wahyudi Production. Oke, Mas, yo, oke. Oke. Liwat aku kelingan Kok kae. kok kae. Yen tak goleren. Ayo. Cakak kembang tulisan Warna apa? Alah iya enak Mas. Wah. Alabot-abot. Angin nang karo salto. Coba solo. Oh, ketukan. Ugat Rino. Mbak Eka, Dalem. aku kelingan Mas Wayangan neng Jatisrana apa ya? Nggih. Bintang tamune jenengan wiyagane seragame ya iki, posisi jenengan ngendang si Mas Ngaten iki. Wahyudi sing joget pas kae. Apik banget lho joget. Estu to Mas Yusuf. Bener. Wonten Sragen. Iya, Jatisrana. Jatisrana. Nggih. Dibaleni neh piye? Baleni bagus. Oke. Nggih, joget siap ora? Oke, Mas. Hernia mas. Amin. Mosok hernia to. Mosok ya hernia yo aja to. Jare ke gula. Mas Yatos lho kuwi. Iki malah nemen lho kawe iki kok ya. Jo ya sehat ya. Kowe iki manis lho. Senajan. Wong kanca-kanca ido sembrono karo awakmu. Aku ora trimo. Wong kaya ngene kok dilok-lokne sing hernia sing gula ya.
Kowe iki asline gur asam urat rada ireng ngono lho. Yo. Kowe malah meneh Kak. Kowe lek malah kowe ora iso nyapu-nyapu. Kowe kancaku. Kudu bela. Oke, dhewe kanca kendel ya. Saking kendele kowe umbel. Gila. Yuk. Saniki nggih. Nggih. Tetetan sajroning ati. Terima kasih. Matur neng Pak Tekno no sampun ngendang Pak Tekno. Makasih ya. Pun ngendang Pak Tekno, Ibu. Pun mboten. Pun kali Pak Tekno pun. Mboten, pun sampun menawi ngersake lagon melih Pak Tekno. Mengke mawon, nggih. Nggih pun. Nggih. Kula mriko nggih. Iya. Ya parono mbok parani. Ya nyapa nyinden ning kono kok. Oh ya wis. Mriko lho kula. Saniki kula mriko. Iya. Mriki napa mengke? Kayak gak digondeli ya. Ya ora to. Kok kono kene kok kon gondeli. Kono to kene. Amit nggih Pak Parjo. Amit Pak Parjo. Nek tak WA balesi to, Pak. Ya mu WA yo kleru nagih utang yo ora dibalesi to. Ora. Lah yo pah apa yang ngono ya awakku mesti dibalesi. Karo mbae kok pah. Lah piye? Ora aku WA aku iki pah pas pah poh. Yang kari ambekan. Munggah. Nggih. Munggah. Dan wis pun dipinangkani ngendang. Kali nyanyi Gubuk Asmara Pak Tekno wah jan tenan kok ya. Mbak Eka pinter banget ya. Mbak Eka jebul penak tangane antep. Ngono. Bu Sulistawati ya Mbak Eka ki ya jebul ya tangane kepenak. Ngono ngalem ngono tenan. Kok beda karo tanggoku. Lah ngopo? Aku nyinden. Wah, ning radio leh ngalem sapa yo kae? Sindene Mas Yusuf kae sapa yo? Sing nembang suarane kok gali-gali. Nek tak bayangke kok lencir dhuwur. Ah tak teko ning lokasi ya. Bareng teko. Teko ngarepan. Waduh kaya patok ngono. Iki awakmu Gelu rasane. Awakmu ki ora kaya patok. Kaya oh iya. Aja obah-obah nek patok nek obah dadi masalah. Pripun Mas? Ya patok kuwi nek digeser dadi masalah. Dadi masalah ki. Iki wis kabeh ngecake sinden melih. Ijih. Sinten Mas Yusuf? Moga-moga Mas Yusuf. Wonten Mbak Yanti ingkang saking Thailand. Nggih, Thailand nggih. Kalian saking Pattaya. Iya. Kalian Mbak Via ingkang saking Vietnam menika. Nggih. Modele iki sindenmu bobonan luar negeri kabeh. Impor, naturalisasi. Mbak Is yang satu dari Thailand. Yang satu dari Vietnam. Vietnam ya. Lah ya kaya awakmu to lek ya blasteran to. Iya apa-apa. Bapake niki lah Ambon. Mboke kluthuk. Anak-anak iki dadi gedang lilin iki. Apa ora blasteran anu apa? Etawa karo Jawa. Ya ora masalah aku dadi gibas. Oh ya sia-sia nang kancane. Monggo dipun pinangkani monggo minggah. Dipun sepoti Mas. Ya. Sepote nek isih do kelingan ya syukur nek wontene ora ya ora apa-apa. Ana nampat kae akan ditutuk nek duduk. Ojo. Ayo kuwi wae apa ayo. Akan ditutuk apa ditutuk apa Apate apa dikete kami tampil apa presiden dari Thailand dan juga Vietnam yang tinggi 2 meter berat badan 150 kilo. Kowe kok maksudnya ngerembug sinden kok berat badan bareng apa? Lah ya tegese saka Thailand ini paling ora ya berat badan ki 150. Yo ora. Iki sehat kok Mas Gareng. Niki Mbak Yanti oleh Mbak Via menika sehat selalu karena selalu minum jamu tetes herbal Bio Moringa. wah. Mas Yusuf untuk bagian piro kok ngelim-ngelimlikan ke barang. Aku mung hobi nonton Swadesi ngrungokke. Nek Mbak Yanti ingkang
Menika. Nggih. Mbak Via. Nek dedeke ya 170. 170. Tingginya 170, ya bobot 58 ya toh. Kedalamane 1. Kanggo kedalaman barang. Kedalaman Hati. ya, dalam hati. Di Atine apa, wong sapa to apa. lho dadi jero banget ora iso diungkap. Aku meh teratap aja mau ngantek kedalaman ngono lho. Aku pengen jajaki malahan kok ya. Aja. Ngono ya. Nembang Mbak Yu. Nggih nembang rumiyin. Katur kunjuk Pak Tikno kula aturi ngaturaken sungkem dateng Pak Tikno adalah Ibu Susilowati. Nah iki putrane iki. Oh, iki kulino celelekan saiki tak jaluk serius. Ya. Nggih Pak Tekno kalih Ibu Susilowati. Nggih ngantaraken kula nuwun Nggih. kagem Pak Tekno kalian Ibu Susilowati. Nggih. Ingkang Ingkang napa Mas? ngitanaken Ngitanaken orang menjadi putra. orang lirang Ya jenenge saka Thailand lho Mas. logate Thailand. Logate Thailand. Dik Zaidan Iqbal Wahidiawan Nggih. dan Dik Maulana Farid Al Hazani. Ya, betul. Utawa disingkat Mas Zidan dan Mas Farid. Farid. Ayo ganti Mbak Fiawa iki sinden Via. nggawa speaker dhewe. Endi? Kok saged? Endi speakere? Oh, ayo Mbak coba. Nah, speakermu Mbak dinggo. Ya, saya dari Vietnam tidak bisa bahasa Jawa ya. Iya. Bahasa Indonesia mah. Bahasa Indonesia sedikit-sedikit tidak apa-apa ya. Tidak apa-apa. Enggak apa-apa. Kepada Bapak Sutikno Iya. dan Ibu Susi Lawati. Ya, Vietnam, bahasa saya Indonesia. mengucapkan turut berbahagia Iki ya gak anu. atas terselenggaranya kan Iya. tasyakuran walimatul khitan putranya Iya. yang Mohon maaf bernama loh Pak Tekno, nggih. Mas Zaidan Iya. dan Mas Maulana. Iya. Ya semoga bisa menjadi anak yang soleh, anak Amin. yang berbakti kepada orang tua, Amin. anak yang cinta damai. Amin. Mohon maaf loh Pak Tekno nggih. Mohon maaf. Emang bahasa Vietnam itu seperti itu. Ya maaf Mohon ya. maaf ya. Saya agak ndredeg ini. Iya. Iki saliyane ngindan ning omah dadi kumpul Bu Patayat dulu. Pak Tai. Mbak Via, Iya. can you singing once a song for this audience? Yes. Yes. I am Ajeng singing. Let's go kemarin. Ajeng ki kok ya. Ajeng singing. Kan wis ning Jawa suwe. Oh, iya. Jadi campuran lho Mas. Iya. Bisa bahasa Inggris ini. Bisa. Ya sedikit-sedikit bisa. Bisanya yes no sama what the fuck. Bisa Ya, nyanyi bisa. Inggris juga ini. Ya. Bisa nyanyi Inggris Iya. juga. Bisa nyanyi Inggris. Little star. Happy Little, birthday Iya. to you. Little kan sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit. Oh iya, sedikit. Yang paling hafal happy birthday to you. Sama itu Mbak Via itu walaupun dari Vietnam Mas Gareng. Iya betul. Beliau tetap menguri-uri lagu Jawa. Nah, Seperti apa? Iya, seperti Twinkle Twinkle Little Star penek no blimbing kuwi. Ya, itu- Wengi-wengi itu penek timbang baso dodotiro. Nah, Modele Vietnam barang kok yang ngono Yes, pokoknya welcome no smoking lah. Welcome everyone. Ya. do you ready singing a song for I am this ready. audience? Yes. Mas Gareng, Oke. please shut up. Oke. Ya. Aku Mbak Eka, keep quiet. keep quiet. Yes. Iya, iya. Come on, listening this cangkem Mbak Via and Mbak Yanti. Hah? Iya. Aku dadi choir kowe di striker. Iya oke. Saya jadi cangkem. Oh iya. Jadi cangkem. Oke, let's go forever. Bahasa Ya. Inggris nganggo Oke, cangkem. monggo. Sip. Apa lagune Mbak? Wah, warung dirembuk lho lagune. Nah, iso. Wong ngomong-ngomongan kaya ngene kuwi mau lagune kok urung enek kuwi lho. Piye ta iki? Gimana Lah iki sih? mau ngipi apa piye? Apa Mbak? Anda pengen nyanyi lagu apa? Ya saya itu bisa semua. Oh ya. Apa coba? Inggris Silakan bisa. kamu mau yang mana? Bisakah Anda membawakan lagunya Peter Pan? Ya. Saya suka lagu Jawa. Oh, lagu Jawa. Iya. Javanese. Yes. Javanese song. Ya. Javanese. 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 Yes. Let's go forever. Oke, monggo. Yuk.
Lagunya apa? Lagunya apa? Monggo. Enggak jadi bahasa Inggris. Enggak jadi bahasa Inggris. Ya jadi. Oh jadi. Ayo Mbak. Ya manut Bapak lah. Bapak Pak Parjo aja. Ya, gelang kalung. Terima kasih Pak Tekno sudah request gelang kalung. Gelang kalung. Ya, terima kasih. Benar Pak. Ya. Oh iya, oke baik. Gelang kalung. Vietnam barang ku iso nembang gelang kalung kok. Iso to Mas. Itu lagu kesukaan saya. Monggo, gelang kalung. Bersama drummernya Slipknot. Tukang mundang sauren. Hey!
tempone diunggahke gek nganggo sing kucak ngono kae. Jan luar. Ya men kekinian. Sinden saka Thailand. Thailand karo Vietnam. Vietnam. Tenan kaya krungu digawe garap etanan wis digawe senterererewe. Senterewe. Iya. Ya. Monggo. Sentewere. Ya, sentererewe. Ya. Monggo. Ya. Ya. Kalong-kalong dadi biasa. Terima Terima kasih. kasih. Ya. Thank you very much. Terima everyone. kasih. Thank you very much everyone. Mbak Singer yang Ya. dari dari Thailand, Pattaya Hardware. dari Vietnam itu dulu sejarahnya Mbak Via itu bisa tinggal di Jawa itu karena zaman perang Vietnam dulu. Iya, ya. Beliau itu sebagai korban perang Vietnam dia dilarikan ke Paduk ya. Dilarikan ke Kepil, ke Paduk. Ke kepil, ke Sebelumnya dilarikan ke rumah sakit Panti Waloyo dulu saat itu. Ke Paduk. modele ke biyen ora waras saiki waras aku ya. sapa? Yo iki Mbak sing Vietnam apa Thailand ki mau? Vietnam. Iki saka iki Mbak iki. Saiki wis waras kok. Waras sehat walafiat wong sowan Pak Tekno kaya iso ngibur kaya ngene najan rawuh saka Vietnam, saka Thailand iso gawe rejane kaya ngene nyanyi kepenak nyanyi Jawa ya ampuh. Kek iki anu Mas Gareng. Oh nggih, Mas. Nembang. Nggih. Mbak Eka, aku tak krungu lagu favorit jenengan apa pisungsungke kanggo Pak Sutekno sak keluarga. Iya. Nggih. Kok menawi ngersake apa Bapak ya? Lah kono Favoritmu apa, Mbak? Aturno. sing ana sik karo Pak Tekno sik to kok ya. Pak Tekno mbok menawi ngersakaken tembang menapa ingkang saged kula pinangkani, mbok menawi dados ing penggalih panjenengan dados nggone penggalih. Mesti to, mesti. Alon-alon Pak Tekno. Kandhane angin sithik. Mbok menawi panjenengan ngersakne omah ngono aja nganggo ambekan sik ngono Nggih, ya. wilujeng dalu Pak Tekno. Heeh. Ya. Mbok menawi panjenengan ngersakaken lagon menapa Terus ingkang saged kula pinangkani. ya tegese ki yo ora ngono lho, Kak. Menawi dados ing penggalih panjenengan sedaya Bapak sekalipun kan warga dados Kak, yo ambekan nganggo ngono kuwi yo aja ngono to. Ora. Nganggo spasi-spasi. Nek ngono kuwi mau mah kaya gejala stroke, Mbak. Aja kaya ngono. Kaya wong malah kaya sinden pangan mengi kuwi kaya. ngersakaken lagon menapa Pak Tekno? Pak nggih. Caping gunung. Oh, Caping Caping gunung. Nggih, Pak Dipun Tekno. bawani Pak. Napa Pak Tekno Oh, minggah? boten. Boten. Boten Nggih. dibawani. Nggih. Pak Tekno minggah to, Pak nggih? Nembang kali kula kali Mbak Eka mumpung lho panggih Mbak Eka tebih-tebih Sragen kok ya. Mau sore wis jagongan karo awakmu lho, Mas. Heeh. Bareng wis dandan ngene kok ora kersa ki apa? Aku yang gugur gila gitu. Aku mau ya wis jagongan karo Pak Tekno sore mau. Pripun Bahas tentang rencana kontrak sahamku karo sahame Pak Tekno kuwi. terus Arep tanam saham. Ya. nang ndi Mas Aku Yusuf? kan CEO kamar dagang anu nglipar kono dadi. Nggih. Dadi ya rembukan karo Pak Tekno. Yuk caping gunung, Mbak. Iki ya CEO lho Mas. Pundi? Mas yo Macak Gareng ini kemarin baru menemu batu giok sekarang sudah menjadi CEO PT Laguna. Ngene iki. CEO PT Garmen nek kuwi ora kok batu. Kok iso kacane Heeh. CEO du Garwen iki du Laguna. Monggo, Mbak. Lagune napa? Caping gunung. Dek zaman berjuang ya. Jare kelingan. Anak
anak-anak lanang. Alah pintere kok iso ae nembang apa-apa iso. Ya kandhani kok ya. Nyuwun dipalilah kalian Pak Kades. Nggih. Badhe nembang caping guduk. Nggih, Pak Kades nuwun sewu badhe nembang caping gunung. Pak Kades ingkang pundi? Alah. Nika ta? Nggih, Pak Kades niku lenggah ngajeng piyambak niku Pak Kades. Yen pangestunipun Pak Kades kula badhe nembang caping gunung. Nggih. Mbok menawi njing ben bersih desa Mas Nggih. Yusuf nggih. Nggih. Mugi-mugi Mas Yusuf sugih sak kanca menika saged sok mriki melih. Nggih, ning tanpa dagelan nggih Mas Yusuf. Nggih, mboten napa-napa. Ya ora Mas, ora Mas, Dalem. ada sithik ae lho kok yeram lho kok. Mboten napa-napa. Lu kayangan klasik paling Mas Yusuf karo sinden. Ki kok ki jejere- termasuk ika uget-uget ya ora melok. Lah aku sinden ya iso. Mosok ta? Iso. Asem aku dhewe sing ora mlebu. Kuwi pas bersih desa kuwi sesuk ki antara Yanti apa Via apa Niken tak kon izin kek Mbak Eka sing mangkat ngono dadi ngenteni. Aku kon Kek garenge ora usah katut wong wayange wis nganggo gareng. aku kon mangkat tatake engko kon usung. Muga-muga jope batal. Ya. Jemput bola. Kuwi engko Pak Kades nek urung kondur bapakku tak kon DP sikik. Modele kok ya nggih. Monggo caping gunung, Mas. Nggih. Yuk. Mas maja klutik. Ya, yuk. Maja bagus. Nah, terus. Ngaturaken wilujeng dalu kaya dumateng masyarakat Kali Kuning khususipun Mbak Eka nggih. Para kadang sutresna budaya Bapak Ibu, Kakang Mbak Ibu adik-adik. Halo. Oke Mas. Iya. Iya, Mbak. Utang mondang sauren. Joget meneruskan saya ya. Oke, baik. Bisa toh? Oke. Rajang Kobes bisa toh? Oke. Nah, gitu tak dendi tentang saya itu tak dendi lah saya cepat nang najar stroke nah terus. Kok ya ora iso mlaku jumbuhan kok ya. Monggo. Jarene mas mayang Tangan kiwa. keturutan sing kadang biyen Nate jadi. padha lara
Caping gunung sampun Caping gunung. kagungaken. Caping gunung wis katur ya Mbak Eka. Sampun. Lek kabul. Nggih, Mas. Nggih, siap. Nah, sok gawe anu ya perusahaan ya Lek. Oh, nggih. Ude Putra Kabul. Ya, wis mesti tenan. Rono ya kabul, rene ya kabul, munggah kabul, medun ya kabul. Dadi nek donga ya kabul. Amin. Amin. Allahumma Wirake gareng Pak Lur ning tinggi. Saiki malah Mas Gareng wis ning BCA kok, Mas. Oh, anu dados manajer. Nasabah. Oh, nasabah. Tetap. Aku saiki wis ganti. Ganti aku ora BCA. Apa? Mekar. Mas. Engko yo. Akeh men. Engko kandhane. Ayo kuwi kurire sambat kok. Lah rak pesen paket to Mbak Eka. Nggih. Duwite iki bingung antara nggo bayar paket apa nggo bayar plecit. Nggih. Nek kedisian plecit pakete ora kebayar, nek kedisian paket plecite ora kebayar. Entek-entekane gantung. Ora kula mboten tau gantung kok kula. Mboten. Ora langsung kula mlayu kok ya. Aja ya naudzubillah min dzalik kuwi ora prayoga. Mboten kenek Mas, ngiras pantes menika nyugata tasakuran kenggene dalemipun Pak Tekno ya Mbak Eka. Mugi-mugi anggenipun tasakuran menika saged lulus mboten-mboten alangan setunggal menapa. Sakbibaripun wayangan kathah rejeki panjang yut enak ning golek sandang pangan sak teban-teban lan sak paran-paran. Amin. Ki Mbak Yoga ki sinden pirang ki urung nembang lho. Nggih, dereng Mbak Yoga. Sing saking Jepang menika. Oh, saking Magelang. Ya. Kuwi pawakne kok stupa Borobudur. Stupa. Moga sinden pirang dari Mas Yusuf Ansor. Tak sepote tak bukanane celuk. Ansor laras jeneng karawitane wiyagane. Semelek kabeh rasane. Ayo ayo pasuryane sindene. Nanging ngandukake Jas. Wiyagaku ya ora lalen sih, tetep kompak. Sekarang iki mbiyen wiyagane Dewa 19 Mas Gareng. Niki ta? Nggih. Iki tegese Dewa anu napa Pro 7 nika nggih? Nggih, Dewa 19. Nggih, Pro 7. Selamat malam Mbak Yu. Selamat malam Mbak Eka. Siapa namanya? Nami kula Yoga. Komplite. Pidalem saking pundi? Saking Magelang. Awake dhewe iki nek omong-omongan ngene gathuk. Nggih. Nyatane awake dhewe iki ya wis ora tau ketemu ning ya pisane wis gathuk. Ngomong karo kuwi aku Nuwun sewu, Mbah. angel gitu. Asmanipun sinten? Dalemipun pundi? Sakmenika profesine menapa? Mbak Eka ngapunten nggih niki sinden bisu kula jak malan. Iki lho Kak. Jarene angel aku mau ya, Lah awakmu kono ngomong penak aku tak jawab kok iso angel iki lho.
Mbok menawa kurang cetha oleh ngomong, Mbak Yoga. Anje Mbak Eka. Dalemipun pundi? Magelang kemawon. Magelang kemawon adoh ae. Mbak Eka, dalemipun pundi? Yoga. Mbak Yoga, dalemipun pundi? Magelang. Oh, nggih, sakmenika status Sampun bersuami. alhamdulillah. Putra pinten Mbak Yu? Kathah. Kathah. Nggih. Kang iki lho, Kang. Piye, Lek? Tegese iki enek bangun Bali Wisma yang berkeluarga ki wis sukses. Dadi anake yo akeh. Kathah niku Mas Gareng teng Bantul enten teng Sleman enten. Teng Magelang wonten. Jare kan nek wong wis omah-omah, wis menikah kaya Mbak Yoga ngene iki. Iya. Ngono ki ndang bakal dibukake ombo dalane, Lek. Nggih. Dalan apa Mbak? Dalan rezeki Oh, karo nggih. dalan Batuk Barokah. Barokah. Aku lak ora dikonone Jadi kebahaya. putrane kata iki termasuk rezeki karo barokahe Mbak Yoga nggone oleh omah-omah. Disukani seragenan Mbak Yoga. Nggih, seragen dina. Mriki niku warganipun remenipun menika gagrag seragenan. Mula wis Seragenan. pantes Nggih. nunggak semi ingkang dipun timbal wonten mriki menika Mbak Tunggal. Nggih, Mbak Eka menika. Ya, mula gagrag seragenan dipun Seragenan. pinangkani. Monggo. Ndung gandengan. Heeh, lagunipun monggo. Lali janjine Mbak. Lali Oh, janjine. Nggo ngelingke sing do ndek utang, sing nyaron, sing ngendrang, ayo. Sing urung-urung bayar. Semangat, semangat. Nggih, Semangat. Jare baradol pedet kok urung jang nyarut. Kayak sebulan nak wis didol. Isik lagi oleh dek kae kok saiki wis adol. Monggo, lali janjine. Monggo. Mas Mojo Basilus ya.
drumnya Soneta. Kambing saya lali utange sauran utangmu banter ke mas oleh lo Sampun matur Nggih. suwun. Sembah nuwun. terima kasih Mas Gareng Mbak Eka Nggih. menika ngangon wektu andum gawean sepisan krana mangke sak sampunipun kula tancep kayon menika taksih dipun lajengaken adicara adat ruwatan. Inggih dawuh. Selain menika kula sampun dipun tilpun kalian Presiden Rusia Bapak Putin Inggih. kapure meeting bahas kaitanipun Selat Hormuz menika kula Nggih. pun dibel pramila badhe undur diri gojekanipun dipun sambung wonten ing gara-gara mangke. Nggih dawuh. Nyuwun pangapunten sedaya kaluputan Mas Gareng Nggih, sedaya dawuh. ingkang kula lontarkan melalui cungur kula menika namung supados regeng yang gumyak swasana Nggih, dawuh, pepanggengan. Mas Yusuf. Mbak Nggih, Eka semanten ugi kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula, laku celaku kula, muna-muni kula, tindak tanduk kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi rejeki panjenengan kekalih tansah lancar. Semanten ugi Bapak Sutikna sak kulawarga sumrambahipun dumateng warga masyarakat ing Kepek Kali Kuning Tulakan Pacitan. Allahumma Amin ya rabbal alamin. Injih Mas Yusuf manten ugi kula. Injih. Anggen kula matur kathah klenta-klentu kula tansah nyuwun diagungi pangaksami. Iya, iya. Ya diajeng Manpili wis tak tampa. Apa? Manpili. Aja diganti hurufe. Kaget aku. Nggih. Malah dicethake iki senengane ora nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Panjenengan dugi gonten-gonten apa? Kula ndereke panjenengan. Nampung derek panjenengan Mas. Dereke Yusuf. kula dugi cabut niki simpingan. Nggih. Mboten napa-napa. Mboten nggih. napa-napa. Mas Goreng tesih usung-usung niki sinten nek sing mboten Mas Goreng? Ya sing bagian ku njujugi debok ki sapa dua wae dhewe. Matur sembah nuwun Mas Gareng Mbak Eka. Nggih, Nggih. sembah nuwun. Rahayu sedayanipun.